Mengingat wekdal ingkang sampun sawetawis radi sonten. Pramila acara kita bikak sesarengan kanthi waosan Ummul Kitab. Liridha illahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi. Bekaten waosan Ummul Kitab ingkang nembe kita waos sesarengan, mugi-mugi adadosaken lancaring adicara ngantos dumugi paripurna ing samangke. Duka adicara ingkang angka kalih nuniji waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an dhateng ingkang kajibah. Semoga wekdal telah papan kala aturaken cekapipun. Bismillahirrahmanirrahim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والله يحب المحسنين. المحسنين. والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dherekaken titahipun Gus Zulinwa dhateng sederek utawi grup Adroh El Sambat. Semoga kita dherekaken sareng-sareng kanthi waosan utawi derek waosan sholawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل يوم من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل يوم من الأهوال مقتحم. Majelis mulia kaum muda dan tua, Ini majelis mulia kaum muda dan tua, rasa cinta berharap ampunannya, bertemu rasa cinta mengharap ampunannya. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, huwa al-habibul ladzi turja syafa'atuhu fi kulli hawlin min al-ahwali muqtahim. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, pengasuh pondok pesantren, pengasuh madrasah, pengasuh TPQ ingkang tansah kula mulyakaken wonten ing Ngadirejo, wonten ing Karang Gedhong. Ingkang tansah kula hormati arsanipun Sang Hyang Ibu Haji, Bapak Haji, Ibu Hajah, sedaya para Romo Kiai, Ibu Nyai kepareng tansah kula mulyakaken kula hormati. Keluarga besar PAC NU Ngadirejo Ranting Karanggedo, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, yang saya hormati. الصلاة والقائمة سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وعصد مام الذي وعديناك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد. Ingkang tansah kula hormati sanjane para kiai, para ulama, para alim dan tansah kula mulyakaken. Ingkang tansah kula hormati sanjane para pangembating praja pandang penduming kawula dasi Songsong Agung wonten ing Kabupaten Temanggung, karsanipun Bapak manten Bapak Haji Muhammad Khatib, karsanipun Bapak Ketua DPRD wonten ing Temanggung, karsanipun Bapak Haji Yunianto. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun sedaya para dewan, ugi ngarsanipun pembina paguyuban pedagang sayur Ngadirejo Bapak Burhanuddin. Ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati saking Forkompinca Ngadirejo, Bapak Camat yang hadir ingkang tansah kula hormati, Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek yang hadir yang saya hormati, jajaran TNI Polri yang sama-sama kita banggakan, kita hormati. Ingkang tansah kita hormati ngarsanipun Bapak pemerintah desa Karanggedong, Bapak Kepala Desa yang hadir dalam sedaya perangkat, semua perangkat ingkang tansah kula hormati. Keluarga besar paguyuban pedagang sayur Ngadirejo ingkang tansah kula hormati, Mas Yanto dan sedaya anggotanya yang saya hormati, dan ugi sedaya warga masyarakat pemuda-pemudi Ngadirejo, pemuda-pemudi Karanggedong, pemuda-pemudi Temanggung, Karang Taruna dan seluruh organisasi kepemudaan, organisasi kemasyarakatan wonten ing Ngadirejo ingkang tansah kula hormati. Lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat, rahimakumullah. Allahumma. Keluarga besar grup Hadrah sing tuturor El Sambat yang saya banggakan, yang saya hormati, lan sedaya para rawuh penduduk swarga. Allahumma. Dari wajah-wajahnya memang wajah-wajah ahli swarga. Dan memang kita adalah asli penduduk swarga, bukan asli penduduk Ngadirejo. Kita adalah penduduk swarga, kita adalah makhluk langit, kita adalah manusia langit. Manusia, bukan manusia serigala. Manusia langit. Yang manusia bumi, yang makhluk asli bumi niku kewan-kewan. Lah kalau kita adalah penduduk-penduduk swarga. Allahumma. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salat mubashiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a masayyidina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a mashayikhina wa mu'allimina wa talibatina min yawmina hadha ila. الصلاة تبشرنا بها أهلنا وأولادنا وجميع مسيرنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا بكوننا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم وسلم محمد صلاة تبشرنا وأهلنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا من يومنا يوم sareng-sareng. Allahumma salli wa sallim صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وعلى وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل على محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Karang Gedong, Ngadirejo, Kalipopo Haji Khatik, Kalipopo Yunianto dan sedaya para dewa. Kula jenengan ngerti wong Jawa niku dan kalangan santri termasuk Pak Burhanuddin niku paham. Wonten kalimat al muhafadzatu ala qadimi salih al ahdu bi jadidin aslah. Piyayi Jawa, orang Jawa, bahkan para kiai nguri-uri tradisi lama apabila pas dan sesuai dengan syariat dan menerima ajaran baru yang itu jauh lebih baik. Termasuk kita berangkat haji, mangkat haji itu tradisi lama karena semua nabi adalah muttabi', pengikut dari nabi-nabi sebelumnya, dan sedaya ulama adalah muttabi', pengikut dari ulama-ulama sebelumnya. Contoh, Kiai Haji Bahauddin Nur Salim derek kalian Mbah Mun, Mbah Mun derek kalian Mbah Zubair, Mbah Zubair derek kalian Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Fakih derek kepada Mbah Mahfud Termas, Syekh Mahfud Termas, Syekh Mahfud Termas derek kepada yang ngarang I'anatut Thalibin yang namanya Sayyid Abu Bakar Syatho, Sayyid Abu Bakar Syatho derek kepada Sayyid Zaini Dahlan, diurut sampai ke atas sampai kepada Imam Syafi'i hingga kagungan kitab Al-Um. Imam Syafi'i nderek kepada Imam Malik bin Anas ingkang kagungan kitab Muwatta. Kitab Muwatta gila memang dereng dibuka niku. Lagi kita tunggu-tunggu soalnya. Kula berarti niki panitia serius napa mboten, ono banyune ora ono gelase. Giliran wonten kelopone mboten dibobok niku. Lah iya, iki temenan arep awe unjukan apa ora. Allahumma shalli ala Muhammad. Imam Malik kagungan kitab namanya Muwatta. Muwatta isinya 5000 hadis sahih. Imam Malik ngaji kepada Imam Nafi. Imam Nafi ngaji kepada sinten? Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar naos kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk Abdullah bin Umar niku ingkang memberikan wasiat kepada anak-anaknya, termasuk Ubaidillah bin Abdullah bin Umar. Wasiatnya pripun? Le, nah, ger, du, kabeh putra-putrane diwasiati. Du, nah, ger, le, lak besok aku mati, tulung diwacakno Quran, terutama ning kepalaku, ning sirahku, ning jejer kepalaku tulung diwacakno Quran, terutama Quran sing diwaca bagian akhir dari Suratul Baqarah, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Berarti nopo? Era sahabat mawon juga mengajarkan kirim Quran kepada sing sampun sedo. Kanjeng Nabi malah mengajarkan ziarah kubur. Loh, Mas Ulin, kenapa? Bukan Kanjeng Nabi nate ngelarang ziarah kubur. Pancen nate. Kalimatnya nopo? Kuntu nahitukum an ziaratil kubur. Dulu aku sempat melarang kalian ziarah kubur. Kan kudu takon santri, kudu bertanya. Kita kudu tanglet kali para kiai, Mbah Yai. Napa leres Kanjeng Nabi nate ngendikan niku? Ya pancen le, ya pancen du. Kanjeng Nabi nate ngendikan niku, tapi sebab musababe adalah itu dilontarkan Kanjeng Nabi, didawuhkan Kanjeng Nabi sebabe iman Islam masih tipis karena masih dalam tahap pengislaman. Imane dereng tebal, Islame dereng besar, santrine Kanjeng Nabi dereng kathah. Kanjeng Nabi baru memulai nopo, memulai pengajaran, memulai pendidikan kepada para sahabat, maka di situ masih ada rasa-rasa jahiliyah. Wong roto-roto pada nyang kuburan, bukan ndongakna si mayit, malah podo njaluk rong nomor. Ya. Malah padha njaluk rong, ya ora ketang buntutan mangke dimistik. Lah iya, rata-rata makan Nabi niku khawatir iku ora dadi rata-rata do nyang kuburan malah padha njaluk sing nyang jero kubur. Aja, makan Nabi untuk sementara melarang. Kenapa? Akidahnya belum siap, tauhidnya belum mantap, imannya belum kuat, imannya belum tebal. Gandeng wis ngaji, sahabate kathah, imane besar, imane kuat, wis siap nampa ilmu dari Kanjeng Nabi, mangkat kuburan sangu iman sing kuat. Kanjeng Nabi baru ngendika tambahannya adalah kalimatnya fazuruha, ziarahlah kalian. Apa Bu? Ziarahlah kalian. Padha ziarah, padha ndonga. Bahkan sampai era sahabat weling datang tabiin. Tabiin murid sahabat, sahabat murid Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yang merintah kon ziarah kubur, yo perintah yo kirim arwah. Kemudian era sahabat saja weling kepada putrane di era tabiin yo supaya maca Quran datang mayit. Tadi Abdullah bin Umar weling kepada putrane, diantaranya Ubaidillah bin Abdullah bin Umar weling supaya diwasaken Quran. Cuma begitu sampai ke Ngadirejo, acara tahlil, acara kirim arwah niku, karena kita fokus kepada tulisan di buku Yasin, karena kita fokus tulisan tentang buku Yasin, mulane para kiai sok ngendikaken wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa disertai ilmu ibadah sia-sia. Contoh diantaranya perkara kirim arwah. Antara khususon ila ruhi, kalian khususon ila arwahi. Perbedaan itu di mana? Kalau imam tahlil mengatakan khususon ila arwahi, arwahi itu adalah kalimat jamak. Kalimat tunggalnya adalah ruhi. Khususon ila ruhi ulinuha. Lih. Roh itu loh, itu bukan hanya wong sing wis mati, bro. Sorry ye. Nun sewu, yang namanya khususon ila rohi itu jenengan jangan menisbatkan maring wong mati, mboten. Loh, saya bisa sampai ke Karang Gedong gara-gara nopo? Satu, wonten jasade, dua, wonten ruhe. Didil dalam diri saya wonten ruh. Maka ketika jenengan dungo khususon ila ruhi, tembakannya kepada ruh saya. Ruh saya, karena kalau saya kesini tanpa ruh itu namanya batang. Dan kesini tanpa jasad itu namanya gentayangan. Maka saya sampai ke sini, Pak Hadi, Pak Burhan, sampai ke sini lenggah wonten nginggil niki karena ada dua, satu wonten ruh, dua wonten jasad. Maka ketika jenengan mendoakan khususon ila ruhi, baik hidup ataupun mati, karena tembakannya adalah ruh dan ruh selamanya hidup, yang mati cuma jasad, sing mati cuma awak, gelasnya metu. Lah iya, niki. Loh, jadi ketika kula matur khususon ila ruhi ulinuha, jenengan jangan berpikir, "Oh, berarti sing wis mati." Mboten. Hidup ataupun mati boleh dikatakan ruhi. Tapi kalau sudah meninggal tanpa perlu kalimat wa jasadi. Karena kalau yang sudah meninggal jasadnya sudah hancur. Jasadnya sampun remuk, maka cukup summa ila ruhi. Lah, yang masih hidup atau lagi sakit atau kepada putra-putra ibu yang masih hidup boleh khususan ila ruhi wa jasadi wal aqli wan nafsi wal qalbi, maka dikirimkan Fatihah kepada ruhnya, kepada jasadnya, kepada hatinya, kepada nafasnya, kepada nopo, akalnya, dikirimi Fatihah. Jadi kalau matur khususan ila ruhi ulun wa ibu, oh, berarti wis mati, mboten. Ruh itu selamanya hidup karena saya kesini, kula dugi mriki ya mergo diparingi ruh kali Allah, ya ana ruhe, ya ana jasade. Ngaten nggih, nggih? Tapi kalau pakainya kalimat arwahi, arwah itu adalah kalimat jamak dari roh. Maka ketika Imam Tahlil mengatakan khususon ila arwahi, itu disebutkan semua sopo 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 sopo, arwah kumpulan dari ruh, karena arwah adalah kalimat jamak. Ibu nggih? Niku. Terus nopo malih, perkara doa. Karena kita fokus dengan bacaan di buku Yasin kan ada tulisan garis miring garis miring. Allahumma gfir lahu garis miring ha garis miring huma garis miring hum. Niku sing boten diajari kali guru, mung fokus karo bacaan Yasin, niku diwaca kabeh. Khususon ila yang napa wau? Allahumma gfir lahu garis miring ha garis miring hum. Malah diwaca kabeh. Allah malah wonten sing maca kados niki. Allahumma gfir lahu ha hum. Kados niku. Karena apa? Fokus dengan bacaan tanpa diparingi ilmu kali kiai. Itu perbedaannya nopo? Jumlah mayitnya dan jenis kelamin mayitnya. Kalau mayitnya laki-laki satu, pakainya Allahumma fir lahu. Satu perempuan, fir laha. Dua mayit lanang wedok, wedok wedok, lanang lanang, pakainya huma. Tapi kalau mayitnya lebih dari dua, tiga, empat, lima sampai 1000, 2000, misalnya nun sewu, naliko bencana alam misalkan banyak mayit yang kemudian kita doakan, pakainya hum, atau ahli kubur yang kathah namanya hum karena lebih dari dua. Mayit satu laki-laki, Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, satu laki-laki. Satu perempuan, Allahumma gfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Dua mayitnya, Allahumma gfir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Lebih dari dua mayitnya, hum, Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Ibu nggih? Karena kadang kalau kita fokus tulisan di buku Yasin karena tidak diajari kali kiai, yo diwaca kabeh. Allah gfir lahu garis miring ha garis miring hum. Malah garis miring diwaca sisa. Niku kaitane kali nopo? Kali perkara jumlah dan jenis kelamin mayitnya. Siapa yang kita kirimkan dan berapa yang kita kirimkan Fatihah itu beda kalimat belakangnya. Terus perkarane tsumma ila jami'il ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Biasanya pakai kalimat al ahya'i minhum wal amwat. Kalau kalimat depannya tsumma ila jami'il ahli kubur, lalu kemudian kita doakan kepada para ahli kubur dari golongan mukminin wal mukminat, muslim wal muslimat, tidak perlu pakai al ahya. Karena kalau pakai ali berarti nopo? Al ahya minhum wal amwat, yang masih hidup utawa yang sampun meninggal. Pertanyaan kita adalah sing jenenge ahli kubur, kuwe wong mati apa wong urip? Wong mati. Kalau masih hidup ya tanggung dosa pakai kalimat ahli kubur. Kita doakan jami'il ahli kubur, untuk para semua penghuni kubur, para ahli kubur dari golongan mukmin dan mukminah, muslim dan muslimah. Nggak usah pakai al ahya, karena al ahya berarti yang masih di dunia. Masa ning dunia diparingi gelar ahli kubur? Maka cukup sampai saja kalimatnya tsumma ila jamil ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Tidak perlu pakai al ahya'i minhum wal amwat. Jenenge wae ahli kubur, sampun sedo sampun teng alam barzah. Kirim donga iya. Dan kita selamanya roh itu hidup, yang mati, yang rusak, sing remuk mung jasad. Roh selamanya hidup. Maka ruh para nabi, ruh para rasul itu saged jalan-jalan. Ruh kita pripun saged, cuma kokean ngerasani uwong, kakean nyolong pemeane tonggone, kakean nyolong ini itu, kakean ngerasani berbuat salah, maka kita diplindes dulu oleh malaikat, kemudian kita dirangkeng dulu oleh para malaikat. Niku masyhur ketika Kanjeng Nabi badhe kapundhut, sahabat sami brebes milih nangis. Jeng Nabi badhe sedo, jeng Nabi badhe kapundhut, badhe wafat, jeng Nabi dawuh, "Sahabat, Cung, aku mati yo apik, aku urip yo apik. Aku mati yo apik, aku urip yo apik. Saya mati ya bagus, aku urip yo bagus." Lho, pripun, Jeng Nabi? "Kalau saya mati ya bagus, ketika saya mati roh saya perkalian Allah. Delok kowe ning alam dunya kowe nglakoni salah, mergo aku sudah dekat dengan pangeran, aku tinggal jaluk ngapura datang pangeran. Kalau aku hidup ya apik nopo? Kalau saya hidup juga bagus, tetap menjalankan dan dadekno sunnah, sunnah, sunat carane mangan, sunat carane minum, sunat carane dengan keluarga, dengan istri dan sebagainya, bisa menopo menjalankan dan mengajari kowe cara-carane sunah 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 Kanjeng Nabi." Berarti nopo? Masyhur roh itu selamanya hidup, dan bahkan ruhnya para nabi, ruhnya para rasul, ruhnya para aulia, ruhnya para syuhada niku saged jalan jalan. Ruh kita semana uga saged jalan-jalan, cuma ya tadi sudah banyak salah, sudah banyak masalah, banyak kasus nang alam dunia, sehingga kudu diplindes dulu oleh para malaikat. Makanya ketika ibu ziarah datang wali songo, datang para wali aulia Allah, niku diparingi ilmu oleh para guru-guru kita, terutama Al Habib Umar Mutahhar Semarang. Beliau paring dawuh dari guru-guru beliau, kalau bapak ibu ziarah kubur, ziarah wali, ziarah aulia, ziarah para syekh, ketika kita ndherek ziarah, lenggah grok sing diwaca napa, ben kita juga dicoro wong arep jujuk, wong arep nganter makanan juga kita ditemoni karo sing dianterin. Berarti nopo? Kita ditemoni karo sing duwe omah, maka yang dibaca adalah at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, allahumma shalli ala muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini bang Ibu? Niku pun niki seputar kirim doa, seputar kirim doa. Terus kalimat al-muhafadzatu ala qadimi sholih al-ahdu bi jadidil aslah niku termasuk ajaran kita yang sedang kita laksanakan. Hadroh, solawatan, halal bihalal, ini adalah suatu budaya, suatu tradisi, nguri-uri dari tradisi zaman dulu. Apabila itu baik, kita uri-uri, kita uri-uri. Hadroh, El Sambat, jenengan datang ke lapangan Karang Gedong, jenengan pakai busana yang indah, datang acara solawatan bersama Pak Hadik, bersama Pak Dewan seluruhnya, datang ke solawatan, jenengan senang solawatan, senang solawatan gitu nggih? Pertanyaan saya satu, jenengan senang solawatan, senang bersolawat. Saya tanya, jenengan senang solawate apa senang grupe sing ganteng-ganteng? Sing bujang, bujang, sing gondrong, gondrong. Seneng Guse, makasih. Ya iku bonus. Seneng Guse, seneng hadroe bonus. Tapi pertanyaan adalah, kenapa kita keroyo-royo, numpak odong-odong, numpak ini itu, numpak bis, bahasa Inggrisnya itu tayo. Tayo bis. Kita jalan-jalan, kita sampai ke lapangan Karanggedong, datang acara niki senang solawatan. Di situ jenengan mengamalkan Quran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Oke. Tapi bisa kita kompak serentak dalam acara niki juga di situ ada kalimat budaya kesenian nopo hadrohnya, nada yang indah itu iramanya. Coba kalau jenengan sholawat tanpa nada yang indah, boten seneng boten. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi Asya. Bapak Ibu monggo. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi Asya, niwata roji atfatayaji rabbal alami ya wilal judi wal karami. Ibu yang ngerasa nih bocah gendeng kok. Maka kita senang sholawat juga di situ ada nuansa irama indah budaya di situ. Kita uri-uri ajaran lama yang penting sesuai dengan syariat dan tidak kemudian menutup pintu, tetap membuka pintu kepada suatu ajaran baru asalkan itu jauh lebih baik. Maka kita senang solawatan di samping mengamalkan Quran, kon podo maca solawat leres seneng karo Kanjeng Nabi. Sapa wonge seneng karo Kanjeng Nabi, nglafalke solawat, pinaringan syafaat datang saking Kanjeng Nabi. Allahumma. Juga di situ ada faktor kebudayaan, ini hadroh, irama yang indah. Sampeyan mangkat solawatan, misalnya ngundang El Sambat, munsyidnya yang mengumandangkan adalah para habaib, Habib Syekh, Habib Zaidan dan seluruhnya. Suarane masyaallah, wong nyatane dzuriyah keturunan Kanjeng Nabi. Kula paling mulia keturunan Kanjeng Parti. Ya nggih, para habaib mawon ikut keturunan Kanjeng Nabi, diparingi istimewa suaranya masyaallah. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi aswa ya Razi Tayyati Rabbal alamin ya Uhayl al-Jumu'i wal Karami ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi asyani wa karami Ahmadiyati Rabbal alamin. 15 watake sabar maknae ikhlas tiyang miskin tiyang bae welas ya Rasulullah salamun Barang ono hadroe nadane indah ibune yo mangguk-mangguk. Ya apik apik le apik. Ketika jenengan sholawatan nang lapangan Karanggedong betolare ya Rasulullah ya rada joget-joget sithik. Salamun alaik putrane tanglet Bu artine nopo embuh. Menang-menang penting sholawatan. Artinya apa? Ini kita senang solawatan syariat melebu senang mengamalkan Quran lantaran solawat, tapi juga dengan nada indah budaya. Inilah yang dikatakan kalau ada sesuatu yang lama itu baik sesuai dengan syariat kita uri-uri, termasuk acara kebudayaan, acara tahlilan, acara kendurinan, acara kepungan, acara selamatan, ngedep tumpeng, ono ingkunge, itu warisan dari Sunan Bonang. Dari Sunan Bonang itu dulu nguri-uri dari ajaran-ajaran yang lampau. Acaranya orang baik zaman dulu itu kalau bisa ngelakoni yang namanya moksa. Moksa itu apa? Hilang jasade, hilang ruhe, jadi hilang ruh sak jasade. Kalau kita mboten, kita mati, jasadnya kita tanam, jasadnya kita kubur, kita pendem, rohnya kondur marang Gusti Allah. Teng riku wonten pengadilan suci, pengadilan Gusti Allah. Tapi kalau zaman dulu Nusantara kering mboten. Wong sing apik adalah wong sing jasade bersih, rohnya juga bersih. Mulane pakai acara moksa. Moksa carane tiga, monggo mbok badhe moksa jenengan paringi. Satu caranya moksa, satu ngelampai menghilangkan jati diri sampai orang sekitar sampai tidak kenal datang jenengan. Setelah bisa ngelakoni menghilangkan jati diri, nomor dua ngelakoni yang namanya kabumian. Kabumian iku nopo? Ngelakoni hidup wataknya bumi. Bumi niku pripun? Bumi semakin di semakin dipacul, diluku, di pacul, diluku, digaru, bukannya semakin rusak malah semakin subur. Bumi semakin diparingi kotoran kambing, jenenge kotoran sapi, jenenge klepon. Diparingi diuyoi, diparingi kotoran sapi, diparingi kotoran wedhus, bukannya semakin kotor malah semakin subur. Bumi semakin diijak malah semakin padat sifatnya bumi. Maka setelah ngelakoni ngilangi jati diri, nomor dua ngilangi ngelakoni kabumian, laku hidup koyo bumi. Nopo niku? Semakin dicaci maki semakin berkualitas, semakin dihinakan semakin menunjukkan kualitas kehidupannya. Ditutup disabet bukan balik sabet malah faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Barang siapa memaafkan, berbuat baik kepada mereka, Gusti Allah nyapaken ganjaran gede kaya lakune bumi. Diidak malah sang saya padet, dipacul malah sang saya subur, paringi kotoran diuyoi malah semakin subur kaya bumi. Bumi basa Jawane siti. Napa? Siti lemah. Wis nglakoni ngilangi jati diri, nglakoni kabumian, nomor tiga nglakoni upawasa. Jadi sing arane poso itu dari bahasa dulu namanya upawasa. Teng Arab mboten wonten puasa, anane siam saum. Tapi kalau puasa adalah produk Nusantara. Upawasa ora mangan, ora nginum, ora kumpul bojo, ora ini itu, ngengken hawa nafsu, memperhardani kanepson. Ora mangan, ora minum, akhirnya lama-lama tubuhnya mengecil, cilik, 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 lah hilang. Ruh sak jazate, sak awake hilang. Cuma setelah itu dilakoni roto abot, ibu nglakoni moksa. Ternyata barang setengah alit, malah ketika lagi nglakoni upawasa, cilik, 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 lah kelingan sapine, kelingan bojone, kelingan weduse, kelingan lemah sawahe, kelingan perkara dunya, akhirnya gede malih mboten saged, cilik malih mboten saged, setak di situ, cilik malih mboten saged, gede malih mboten saged, akhirnya dadine jenglot. Napa? Mula teng Karanggedong, teng Ngadirejo, nek ana wong nawani jenglot aja dibayar larang, itu produk gagal moksa. Nggih. Wong lakoni moksa rada abot, maka nomor dua iki nek moksa ora dadi, ora dadi. Maka ada aliran baru waktu itu namanya ngumbar hawa nafsu. Lakune napa? Lakune ngrogo sukma. Ngrogo sukma carane pripun? Muter wong-wonge padha muter tanpa pakai baju, udo, blejet. Kemudian panganane daging, tapi daging daging menungso, kanibal. Minumane arak, minumane whisky, minumane brandy. Koyo apal. Yo rada apal ya. Dan sebagainya, ya Mas. Nggih, kowo-kowo misalnya ya. Siap, siap. Loh, minumannya ini itu yang memabukkan dan sebagainya. Tumpeng ya tumpeng, muter-muter, banyune arak, banyune yang memabukkan, dagingnya daging uang. Maksudnya wong ben atine anteng lakoni seks bebas. Waktu itu ajarannya ajaran iku melenceng, Hindu mboten, Buddha mboten, namanya aliran Pancamakara Bhairawa Tantra, ngumbar hawa nafsu. Atine ben tenang mangan daging menungso, awake ben tenang ngombe arak, wareg wetenge mangan nopo tumpeng. Maka kemudian acara-acara niku dikejar-kejar oleh siapa? Era Sunan Bonang. Akhirnya podo kalah, podo kalah, podo melayu dari Gunung Kawi, Prodo Ngulon, dumugi Srandil, Srandil Cilacap. Apa? Apa lo? Dari Srandil sampai Ngulon, Jampang Sukabumi, niku muter mriko, podo melayu mriko, dikejar oleh Sunan Bonang. Akhirnya podo takluk, Mbah Sunan kula diparingi slamet, kula paringi urip ning aja dipateni yo. Kowe tetep urip ning kowe ngaku salah, nggih kula ngaku salah, mlebu Islam nggih. Tapi niki pripun? Niki pripun acara seperti ini? Itu acara bagus tapi melenceng dari syariat. Ganti tumpeng sego tetap sego, muter tetap muter, ning aja udo, tutup auratmu nggih. Banyune aja sing memabukkan, sing halal. Napa Mbah Sunan? Kopi utawa teh utawa banyu putih utawa degan nggih. Daginge aja daging menungso, ganti pitik, dijenengi ingkung. Ingkung maknane napa? Wong kepengin selamat ya kon padha ingkung, eling jekungkung, eling dateng Allah jekungkung sujud dilakoni. Mulane posisine ayam ingkung kaya lagi sujud, ingkung, mulane dijenengi ingkung, dudu ayam geprek, ayam ingkung. Tradisi lama oleh Sunan Bonang didandani yo kuwi, muter-muter acarane apik, kumpul-kumpul apik, karo tangga yo apik, ning iku ora dadi, iku kalimat tembung sing Bairawatan, terganti kalimatnya nopo? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Artinya apa? Sifate wali, sifate ulama ya kaya bengkel, dandane sing rusak ben dadi apik. Acaranya tetap tumpangan iyo, ganti sing haram-haram ganti sing halal, doa-doa yang kurang pas ganti doa-doa sesuai tuntunan Kanjeng Nabi. Kaya kaya bengkel ya kaya Kanjeng Nabi. Jeng Nabi niku kaya bengkel dandani era jahiliyah. Jahiliyah dulu sudah ada acara akikah, tapi namanya jahiliyah, kekahnya kekah jahiliyah. Pripun Bu? Kekah jahiliyah yang dikekah mung bocah lanang, cah wedok ora payu, cah wedok mboten payu, yang payu mung bocah lanang, disubyo-subyo, digiro-giro, dimulyo-mulyo. Doa kepada anak laki-laki kan kathah. Dek, muga-muga kowe dadi bupati, muga-muga dadi ketua dewan, muga-muga dadi kiai besar, muga-muga dadi ini itu, dadi tentara, dadi Dandim, dadi Danramil, dan sebagainya. Lah, nek anak wedok doa cuma satu, Dek, muga-muga itu bojo sing eman. Dek, kalau anak laki-laki doanya panjang dari orang tua, Dek, muga-muga besok kowe dadi apa? Muga-muga dadi tentara, utawa dadi pilot, utawa dadi masinis. Doanya banyak. Tapi nek wong wedok mboten kathah. Ya paling pol ya, Dek, muga-muga besok oli bojo sing eman, sing soleh. Niku mawon. Zaman jahiliyah lebih parah lagi. Nopo? Bocah wedok bunuh, bayi perempuan bunuh, yang dimulia-muliakna bayi lanang dimuliakna. Besok kowe dadi pegulat tangguh, kowe dadi pemimpin kabilah, kowe dadi pemimpin ini itu, pendekar tangguh, dan sebagainya. Maka yang diakekah cuma bocah lanang, laki-laki saja. Zaman jahiliyah kekak acaranya adalah sembelihan hewan itu mboten terima wedhus, mboten terima kambing. Napa, Mas Ulin? Macan karo singo. Nggih, macan karo singo disembelih, darah yang mengalir kemudian untuk mandi bocah tersebut. Karepe wong tua zaman jahiliyah ben bocah sekti, wibawa, ampuhe kaya macan lawan singo. Jangankan meraung-raung, wong meneng wae mliwat nang ngarepe sapa wong ora kamikilan wedi. Itu karepe wong tua zaman dulu. Jeng Nabi datang dandani, menyempurnakan akhlake, ajarane, syariate, acara kekah tetep kekah, ditandani ning aja macan. Apa, Kanjeng Nabi? Ya wedhus, kambing. Pinten, Kanjeng Nabi? Ya anak lanang wedhuse loro, anak wedok wedhuse siji. Angaten, Kanjeng Nabi? Oh, ditandani kaya tawaf. Tawaf niku zaman ditinggal Ibrahim alaihi salam, era jahiliyah, muter Ka'bah tetap muter, cuma ternyata wudo, sing wedok wudo tanpa sehelai kain pun, tanpa pakai sehelai kain pun. Jeng Nabi datang dandani, tawaf tetap tawaf, tapi yo diparingi kain penutup aurat. Yang namanya haji itu sudah sejak zaman Nabi Adam. Ka'bah itu sudah ada. Inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa huda lil alamin. Jeng Nabi meneruskan. Jeng Nabi meneruskan tradisi nabi-nabi sebelumnya. Tawaf sudah ada, rodo rusak dandani karo Kanjeng Nabi. Akekah sudah ada, rodo rusak dandani karo Kanjeng Nabi. Kumpul-kumpul kepungan sudah ada, dandani karo Sunan Bonang. Gamelan sudah ada, tapi rodo rusak dandani karo Sunan Bonang. Wayang sudah ada, rodo rusak dandani karo Sunan Kalijogo. Bahkan sampai sekarang, maka metode ulama adalah al ulama yanzuruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama, orang yang berilmu dengan sanad ilmunya sampai kepada Kanjeng Nabi, memandang siapa saja dengan penuh kacamata kasih sayang. Coba. Maka nopo, tradisi nabi-nabi sebelumnya haji sudah ada. Cuma zaman jahiliyah berubah semua, ditandani oleh Kanjeng Nabi. Ka'bah sudah ada, cuma zaman Nabi Nuh kena banjir, rusak, dandani oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Allah itu senang membuat simbol. Bahkan kita sampai ke Mekah Madinah tanggal Pak Haji Hatik ngertos. Ketika kita sampai ke Mekah, kula jenengan ke Mekah niku mirsani sejarah-sejarah. Mergane Allah niku kepengin masyarakat Ngadirejo tidak kehilangan patok-patok sejarah. Buktinya ibadah haji niku tilik sejarah. Nopo, di Ka'bah telapak kaki Nabi Ibrahim menginjak kakinya di Mekah, Allah mengabadikannya, bikin yang namanya Makom Ibrahim, tempat bermain anak yang soleh, putranya Nabi Ibrahim, melu bangun Ka'bah, melu ngrewangi bangun Ka'bah. Allah mengabadikan gawekno yang namanya Hijir Ismail. Kita nglampahi rukun-rukun haji, satu ihram, dua wukuf nang Arafah, tilik yang namanya Jabal Rahmah. Lihat Jabal Rahmah, kelingan bertemunya Nabi Adam Siti Hawa, jaluk tobat karo Allah. Nabi Adam kalimatnya Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Allah mempertemukan mereka Adam Hawa sebuah bukit namanya Jabal Rahmah. Ibu haji mboten sah apabila mboten wukuf nang Arafah, mboten tilik Jabal Rahmah. Nomor tiga, lakoni tawaf. Nomor 4, lakoni sa'i, lari-lari kecil antara dua bukit Sofa dan Marwah, kelingan Siti Hajar. Maka dari itu kita ngertos konsep dari para santri, konsep dari para kiai, karena nabi, karena ulama, sampai kepada para kiai kita itu adalah bengkel. Nomor 2, pengikut dari ulama-ulama sebelumnya, dan kita diperintahkan oleh Allah, ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim. Yang kita ikuti jalannya sopo, jalannya orang-orang yang telah. Berarti nopo? Yang telah mendahului kita, yang telah lebih dulu diberi ilmu, maka kita ada yang namanya sanad keilmuan. Kita ngikut dari para guru kita. Laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Kalau tidak ada murabbi ruhina guru-guru kita, ya ora ngerti kita carane sholat. Apalagi sholat jenazah bagaimana, ndak paham kalau tanpa para kiai. Nomor 2, laulal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada ulama, kita tidak akan kenal karo Kanjeng Nabi. Kalau tidak ada perawi hadis, kita tidak akan kenal Kanjeng Nabi. Kalau tidak ada Imam Bukhari, kita tidak akan kenal Kanjeng Nabi. Sampai kita mengenang Kanjeng Nabi lantaran Maulid Al-Barzanji. Kalau tidak ada Syekh Ja'far Al-Barzanji, kita tidak akan kenal Kanjeng Nabi. Kalau tidak ada Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, kita tidak akan kenal Kanjeng Nabi. Kalau tidak ada Abdurrahman Ad-Dibai, kita tidak akan kenal Kanjeng Nabi. Maka kita lantaran sopo guru-guru kita sampai kepada sahabat, sampai kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intine ojo lali karo sejarah. Allah mawon mengelingaken dateng kita agar tidak lupa dengan sejarah. Mulai kon podo haji, kon podo umrah, ziarah mriko. Maka ketika kita ziarah ke Magelang, Mbah Hamid Kajoran, Badalar Watu Congol, Gunung Pring, kita ziarah tumugi Semarang, Mbah Soleh Darat, kita ziarah tumugi Demak Bintoro, Sunan Kalijaga, sampai ke timur, sampai kepada Lamongan Maulana Ishaq. Sinten Bu? Maulana teng pundi? Lamongan. Ngertos Lamongan, ngertos napa pecel lele. Maulana Ishaq Lamongan, rada ngetan Surabaya Sunan Ampel, rada ngidul Mojokerto Syekh Jumadil Kubro kalian Sunan Ngudung bapake Sunan Kudus Sayyid Ja'far Shadiq. Mula kita ada budaya ben eling karo Wali Songo, ben eling karo Gusti Allah, ben eling karo Kanjeng Nabi, diantaranya syair-syair solawat. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makhdum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sari, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah salamun alaik, Ya Rabbi asyaqi wa karami, Anta hayati wa alami, Ya Ulil judi wal karami, wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik, Ya Rabbi asyaqi wa karami, Anta hayati wa alami, Ya Ulil judi wal karami, wal karami. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makhdum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Syahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati. يا ربي أشاني وتراضي الهديات وتعلمي يا أهل الجود والكرم والكرم. يا رسول الله سلام عليك، يا ربي عشاني وتراضي الهديات وتعلمي يا أهل الجود والكرم والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka eling-eling, kita itu pengikut, maka nguri tradisi lama yang sesuai dengan syariat dan menerima ajaran baru yang jauh lebih baik dan itu konsep dari para wali, terutama Kanjeng Sunan Kalijogo. Halal bi halal niku teng Arab, teng Mekah, teng Madinah mboten wonten, wontene teng Magelang, wontene teng Temanggung, wontene teng Jawa dan sekitarnya. Walaupun bahasa Arab nggih, tapi tidak ada di Arab. Kalimatnya nopo? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri, Duh Gusti, shrah li sadri, lapangkanlah dadaku. Wa yassir li amri, mudahkanlah urusanku. Wahlul, bukakanlah kebekuan lesanku, bukakanlah ikatan pada lidahku, yafqahu qauli, agar mereka paham sing kula matur. Maka wahlul, halal bi halal, halalun bi halalin. Memang ketinggalan adalah bahasa Arab, tapi teng Arab mbok jenengan patus teng Arab dipatus kiamat kurang 2 dino ora bakal ketemu yang namanya arti dari halal bi halal. Karena halal bihalal adalah produk asli Temang, Ngadire, Karangget, halal bi. Mung kadang kala kita tiap tahun halal bihalal bareng Pak Bupati, bareng Pak Dewan, bareng ini itu poro pejabat kita acaranya halal bihalal. Dan kalian Pak Burhan, kalian Pak ini itu sedoyo halal bihalal, Pak Lurah halal bihalal, ibu rombongan halal bihalal acaranya. Begitu sampai rumah tangleti puteran ibu, ngaos nopo halal bihalal. Halal bihalal artinya nopo? Bu penting mangkat. Enggak ngerti ibu nggih? Rata-rata ngaten penting mangkat grup ora ngerti karepe. Halal bihalal niku memang kalimat ketinggalan bahasa Arab, tapi mboten wonten teng Arab karena ini mutlak produk Nusantara. Isinya adalah wasilul arham, nyambung tali silaturahim. Isinya adalah faman afa wa aslah fajru 'ala Allah, memaafkan. Isinya adalah kemudian afsus salam, menebar keselamatan, menebar selamat, tapi bungkusnya adalah halal bi halal. Halal melepaskan, bihalal saling melepaskan. Kulon jaluk pangapura niku jaluk halale, jenengan paring pangapura niku paring halale. Saling memukul haram, saling memfitnah haram, saling mencaci maki haram, saling nuduh-nuding haram, tapi saling memaafkan halal, saling merangkul halal, bersatu padu halal, persatuan Indonesia halal. Guyub agawe rukun, agawe sentosa, crah agawe bubrah. Maka di sini PPSN dalam rangka di sini adalah guyub rukunaken. Wong nek senengi guyub rukun, wong nek senengi njaluk pangapura, wong nek senengi seneng kalawan keguyub kerukunan, rezekine gampang, umure dawa, tur bahagi, tur bahagi. Beda kalau kita saling bermusuhan, barang gawe tonggo musuhan ora enak. Ini meriang musuhan karo tonggo mboten enak. Kita punya hajat, tonggo guyub rukun apik, saling nyengkuyung. Kita punya apa masalah paribasan tentang alam dunia tok apik karo tonggo, apik karo pak polisi, apik karo pak tentara, yo diayomi karo pak polisi, pak tentara, mergo guyub rukun. Tapi kalau kita senenge nutu-nuting, senenge gawene geger, senenge gawene mboten apik, oh wong liya yo bakal mboten apik. Arep tulung yo nopo pikir. Beda kalau kita saling merangkul. Acara niki mawon dari PPSN dibantu dengan nopo? Kelompok Pemuda Ngadirejo, Pemuda Karang Gedung itu terjadi goro-goro guyub rukun. Coba kalau tanpa guyub rukun, nganggo karepe dhewe-dhewe. Lanang gawe cara dhewe, nyor ora melu-melu ngana. Kan begitu. Anak ini anak. Seperti itu. Mergo apa? Boten guyub. Maka di sini PPSN dalam rangka apa? Ketinggalan halal bihalal, bungkusnya isinya adalah faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Isinya adalah wasilul arham, nyambung silaturahim. Isinya adalah afsus salam, menebar keselamatan. Barokat damel acara ngeten iki panggih kali Pak Hadik, panggih kali Pak Burhan, panggih kali Pak Dewan, panggih kali sedaya pejabat dari semua kalangan. Kita berjumpa semuanya, semua usia, pemudane, wong tuane, mbahe, sedaya sami kumpul karena tiap rumah didatangi yo capek dan rada cepet kumpul tengah lapangan, saling memaafkan, berjumpa, bertemu, tebar selamat, tebar senyum barokah Ngadirejo, ilmune manfaat barokah. Allahumma. Terakhir adalah mendoakan para luhur, mendoakan para tiang sepuh. Pun kula aturaken di awal, dasar-dasare kondo kirim dungo. Karena kita ngerti Quran goro-goro sopo? Ditulis era Sayyidina Utsman, diberikan harokat oleh Abu Aswad Ad-Du'ali, diparingi titik-titik oleh Nasr bin Asim dan Yahya bin Ya'mar. Kita ngerti baca kitab Nahwu Sorof goro-goro dibantu oleh Imam Sibaweh. Kita ngerti perkara nopo mawon dibantu oleh para guru-guru kita, oleh para kiai, sampai kita kenal Kanjeng Nabi goro-goro Sayyid Ja'far Al-Barzanji, goro-goro Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Maka pentingnya kita mendoakan para tiang sepuh, mendoakan guru-guru kita ben dadi bocah ning Ngadirejo sing ngerti matur, sing ngerti terima, ben dadi bocah sing soleh solehah. Sopo yang murid hasil berkah, ilmune manfaat kanggo ibadah. Sopo yang murid hasil berkah, ilmune manfaat kanggo ibadah. Aja murid iku suul adab supaya dadi ulul albab. Aja murid iku suul adab supaya dadi ulul albab, atine resik, husnudzon. Kenapa cara njaluk ngapura-ngapurangan halal bihalal? Jangankan yang tiap hari bendino ketemu, tiap hari kumpul, tiap dino kembul, wong sing nembe ketemu. Kenal ya enggak, tepang mboten, kadang kala keprucut omong rasane. Ora ngendel, ora percaya, mari kita buktikan. Kulo liwat teng Temanggung, teng pom bensin. Teng kaca mobil niku jabane niku wonten wong wadon ayu banget. Kacamatane nang rambut. Rambutnya ini kacamata, kacamatane teng rambut, teng kepala ngaten. Waduh, kaya londo LKMD, londo pemuda sih. Ya. Lah iya, LKMD, londo pemuda sih. Kacamata nang kepala, rambutnya abang hijau, masya Allah, kaya pitik 5.000-an. Kenal kula mboten? Saya nggak kenal dia siapa. Wong itu sapa? Apa wong Temanggung ya ora ngerti, apa wong Megineng ya ora paham, apa wong Daku ya ora ngerti. Ning nyatane ayu banget. Ayu, putih glowing. Loh, barang rada ngisor sithik, sikile ireng, Pak. Lah nun sewu, kenal mboten, tepang mboten, keprucut omong. Mungkin lesan kula diam, atine grenjalan. Sopo kae? Sopo kae rek mau ngembang kakung sajak ngawe-awe, ireng manis yen to mesem atiku kesengsem. Lah, umpama. Dan niki kenal mboten? Kula kali tiyang niku mboten kenal. Tapi nyatane wong ketemu dino-dino, lagi wong sing nembe ketemu nembe panggih, kon ora duwe dosa ya ora mungkin. Tetap mungkin lidah kita diam, atine moni, atine ngrasani. Wong kok ayune kaya ngono, ning kok yo godhong garing, godhonge klateng rene glowing, sikile ireng lah. Gak bahaya ta? Anjir, mula niki diajari kali para paguyuban pedagang sayur. Napa? Lagi sing tiap hari ketemu, lagi sing nembe ketemu mawon. Kono ora duwe salah, ora duwe luput ya ora mungkin. Apalagi tiap hari ketemu, kadang ala salah omong, ora krasa salah Pak. Paham nggih Bu nggih? Mula saling memaafkan ini nyuwun halal satu sama lain, nyuwun halal satu sama lain. Mula diparingi jeneng halal bi halal. Kula duwe lepat sing mesti Bu, kula duwe salah. Mula kula nyuwun halal, jenengan umpama duwe salah ya to halal dan kita saling menghalalkan satu sama lain. Insyaallah dadi ngilmune kathah, ngilmune barokah, ngilmu menan manfaat, atine sing husnudzon. Sarang-sarang kali El Sambat. Sifate murid ingkang bagus iku limo diamal terus. Sifate murid ingkang bagus iku limo diamal terus. Kang iku husnudzane marang guru tingkah lakune. Kang iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Sifate murid ingkang bagus iku limo diamal terus. Kanthi iku husnudzane marang guru tingkah lakune, tingkah lakune. Kanthi iku husnudzane marang guru tingkah lakune. Kanthi iku husnudzane marang guru tingkah lakune. Kaping telu tinggal jengkel saking guru awet pituturan. Kaping telu tinggal jengkel saking guru awet pituturan. Kaping papat hormat gurune. Ping lima bukaaken bakusane. Kaping papat hormat gurune. Ping lima bukaaken bakusane. Supaya murid hasil berkah ilmu manfaat. Iku husnudzan, husnudzane. Wong nek senenge suudzon uripe mboten tenang. Tonggo ora tau metu omah, tapi kok paketan jejer akeh, dulu-dulu kurir paket, paket. Wong ora tau kerja metu omah, tapi karena kita suudzon kita mengira oh ingu tuyul. Ngepet dan sebagainya. Lho, iku kula wong nek senenge husnudzon atine tenang, tapi lah senenge suudzon atine rusak, atine mboten tenang. Tanggane tuku kijang tangi turu kejang-kejang. Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus dada. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero atine panas njaba. Allahumma. Marga atine kakean suudzon. Mula tandha-tandha ilmune manfaat barokah kang iku husnudzon, husnudzone marang guru tinggal lakune. Dhuwur apa ya? Kaping pindho lakoni perintah saking guru ikhlas mana. Kaping telu tinggal cegahan saking guru awe pituturan. Kaping papat hormat gurune. Ping lima ndongaaken kebagusane. Kaping papat hormat gurune. Kaping lima ndongaaken kebagusane. Berarti nopo? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mencetak tengah derejo tengkaran gedong waladim sholihin yad'ulah. Anak-anak sing ngerti terima kasih, sing ngerti matur nuwun, kemudian mendoakan para luhur, mendoakan para tiyang sepuh, mendoakan para guru-guru kita, tondo yakti masyarakat Ngadirejo ilmune barokah, anak-anak soleh solehah, rezekine lancar kathah berkah, saged benjang kapan tindak Mekalan Madinah. Allahumma amin, Allahumma. Suasana sangsaya syahdu, sangsaya mendung, sangsaya teduh. Muga-muga niki dadi kesaenan, terutama keluarga besar paguyuban pedagang sayur nasional Ngadirejo N. Betulnya kan PPSN, PPSN paguyuban pedagang sayur Ngadirejo. Kita doakan muga-muga tambah guyub rukune, rezekine tambah berkah, kepenak nggih, sempulur terus rezekine, terus terus sing berkah, sing barokah. Mugi masyarakat Ngadirejo khususnya Karanggedong pinaringan wilujeng slamet bagas waras, adoh saka memala rubeda, caket celak kelawan kesaenan, celak kelawan kebagusan. Allahumma. Ugi datang para pejabat, sukses dan semangat selalu Pak pejabat kagem gulawentah masyarakat. Muga-muga masyarakat, pejabat lan sedaya para napa kemawon, kalangan napa kemawon tansah pinarengono ayom ayem tentrem berkah wilujeng selamat istiqomah ibadah benjang pejabat husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para mimpin doa Pak ngaten nggih, kita ndonga donga kula dereng pati landhep tapi dongane jenengan sing langkung-langkung landhep iku nggih. Nggih, sareng-sareng dulu ketika Indonesia gonjang-ganjing, Mbah Gus Dur niku ngumpulaken ibu-ibu. Nah, ibu-ibu rempong niki. Lah nggih, ngempal. Dulu ketika Indonesia morak-marik kocar-kacir geger Indonesia riyin niku Mbah Gus Dur niku ngempalaken ibu-ibu. Mergo ibu niku dungane landhep. Ibu sing kepripun? Ibu sing putrane kathah. Le berjuang. Berjuang antara hidup dan mati melahirkan lare niku berarti semakin kathah lare ini semakin kathah berjuang antara hidup dan mati melahirkan. Krin kepanggih ibu-ibu niku sa Indonesia paling kathah putrane niku satu ibu, putrane niku 24. Paling sekedhik niku 16. Ibu-ibu oleh Mbak Gus Dur niku di teng Istana Negara disenengaken, nginep teng hotel napa-napa niku ken belanja, ken seneng, ken shopping-shopping niku ken seneng, mangke kondure ken dahar, disangoni, disenengaken. Saderenge kondur ibu-ibu niku disuwuni doane. Ngaten nggih, niku barokah ziyadah doa. Menurut donga karo dereng landhep, tapi donga ibu-ibu, bapak-bapak lan para pejabat, para kiai niki sing langkung-langkung landhep. Mila donga amin ya Allah, monggo. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وظهرنا ومولانا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا هب لنا من الصالحين، ربنا هب لنا من الصالحين، ربنا هب لنا من الصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الآفات والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى درجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا، وعافية في جسدنا، وبركة في رزقنا، وزيادة في علمنا، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، ونجاة من النار ويوم الحساب. اللهم kitra kitri sugih sapi sugih pari. اللهم kitra kitri sugih bebek sugih meri. اللهم ubat-ubet iso nyandangi iso ngliwet. اللهم ubet-ubet masyarakat Ngadirejo sekukuban binaringono slamet, selamat iman islame, selamat badan jasmanine lan rohanine, selamat benjang ten alam kubur, swarga panggenane, mulya panggenane. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nuwun dumateng para pejabat wonten ing Pemkab Kabupaten Temanggung, katuran Pak Dewan, Pak Haji Muhammad Hadik, dan Pak Burhanuddin dan sedaya para keluarga paguyuban pedagang sayur Ngadirejo, terima kasih, sukses selalu, berkah selalu, mulia selalu, amin. Dan masyarakat Temanggung, masyarakat Ngadirejo, masyarakat Karanggedong khususipun lepat kula pangapunten, terima kasih. Donga dinunga ibu nggih mulia, beja, selamat, bahagia dunia lan akhirat, Allahumma. Lepat kula pangapunten, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama El Sabah. صلوا على النبي محمد.